jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara. Apik gamelane. Anak Anung Anundita sira kulup kang wis sowan Seta padha raharja sowan munggir. Inggih mundi berkah pangestu paduka Sang Rama Dewaji lulus raharja sowan kula sungkem kula mugia kunjuk sahandaping pepadaning Kanjeng Rama Dewaji ya tak tampa gawe gedhening atiku pangestuku tanpa